persiapan arep iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu persiapan jajan serta masakan yang sudah dipersiapkan dibawa ke tempatnya Kinara ya. Kerupuk udang, krecek, tape, enek sing ngarani ketan salak, enek sing ngarani jere wajik nggih. Ini pisangnya. Pisang. Niki jadah nggih, masih panas. Empuk, menul-menul nggih to. Terus ini mama menata iwak pitiknya. Jadi besok pagi kuwi garek sereng digoreng sereng kentange. Oh, wortelnya ning kulkas, Nak. Nggih. Besok aja sing diterno saiki. Nah, iki minta tolong Mas Dio untuk ngeterke pakai mobil ireng. Soalnya mobil ireng besar dan luas. Nah, sugeng dalu nggih kuwi rembulane ngawe-awe. Terus di sebelahnya ada lintang, bintang. Intan mangji. Nah, iki. Intan. Tun. Mine gorene nduk dicepakno rene kabeh, Nduk. Mie ku lho mene sak kerdus mie sak kerdus ku lho. Apa ngapa ini? Apa ngeterke untuk acarane Kinara. Iya kuwi mie sak dus. Kuwi enek bakso apa kulkas dadi engko isuk nggawane. Kuwi mbahnya ambek Mak Jah engko di wangi. Iya. Lagune sapa to le enek Kicau Mania iki? Kuwi lomba burung. Lah lomba apa? Nyanyi. Lomba menyanyi. Oh. Emang ada lagu itu kicau. Kicau. Bulannya tuh Iya. Emang wis tak zoom lho bulane. Bagus banget. masih terang. Iya. Diantarke sama Dek Dio. Ora untuk diombokno le. Ya, begitulah. Kamu tahu sendiri. Wah, tak tinggal ning CTM wis bingung kok. Lah ini Mas Dio. Itu. Sama siapa terus? Sama Mak Jah nduk engko sing nurun-nurunke barange to. Diwangi walah kok nek nyincing tekan penuwun kono, nek nyincing kata. Nganggo Mbak Intan selalu meskipun dasteran selalu pakai celana pendek dalam itu selalu pakai. Jarene Mbak Intan enggak. Pakai. Iya wis ngono kuwi Mbak Intan. Nek mau udan terus pemirsa. Lengone barang, Mak. Kok daripada aku lali, Mak Jah. Daripada aku lali. Omahe iki lho tak kangen. Tak kangen pemirsa mesti nek bengi kene tak kangen. Niki godhonge dibetam benjing napa saiki? Oh, nggih. Oh, nek di anu saiki kok panu kuning. Oh, ngoten. Oh, nggih. Nggih pun nek ngoten. Sing dilebetke mobil pun diriyen pisang riyen. Iya, bisa tak bawa gitu. Bisa tak lebone anu gak dandang, kok gak cukup dandangku ning ngombo kok. Jadi kok gak kan ibadah gak ada. Mboten dandang niku mawon, Mama. Kurang ana sok dikukus-kukus bareng iki kene iki ketuwen. Mama pen cukup dandangne sing gudi. Dandangku dhewe sih to. Iya, gudi. Terus tinggu ada pisang niki. Tok kuwi ngono gua ada. Oh, nggih. Ngoten ya, Mak. Iya. Nggih. Gak dingene udah teblok. Nggih.
Niku tutupe enek, Mak. Ya wis. Sik tutupe kan ning ndi ya, Mak ya? Anune Mak, Oh. ini kok ora blambang Mang. Brambang goreng. Wis sak kene. Nggih mungkin apa mawon. Sing apen jenengan kom apen jenengan selepke ketan ireng. Tak bawa bisa. Oh nggih niki enten-enten digawa. Aku ya, tak Niki enten-enten. Niku sambel. Iya. Enten-enten nggih mendut. Sik mengke tak elengke, Mak. Oh, plastik-plastik, Mak. Iki plastik-plastik tak gawone. Niki lagi dibeta to, Mama? Iya kuwi. Kresek gak ampun. Ini lah ini gorene. Amit. Mesti sak tungtalen jenengan lebokke nggih lah. Kan rapi nek ini. Nggih. Iki barang, Mama. Lho, Mak racik soto, Mak pekeri, Mak. Walah. Iki kene. Plastik. Iya, mbok kunci omahe. Mbok lewat ndi kuncine? Oh, iki digawe, Mak ya. Nggo sambel. Apa, Mama? Oh iya. Niki Amit, niki sing bumbu soto. Tuh ngono kali. Soto kok lalis pokoke lebetke plastik kabeh. Lali ya iki timun barang niki. Kerian. Kok rego kabeh iki. Sing dimasuk kerian. Saya kompor ya. Kompor yen. Kompor ambek wajar kae iki gak apa ditok iki lah. Iki ya. Ya, heeh. Terus Mobilnya pun tengah jeng. iki Mbak dikroke Mbak Yun iki lho. Nggih, sene Mak. Aku urangnya nang ndi? Kerupuk urang niki lah kare sambel goreng kentang niki lho Mak, kak ditata lho. Niku kol napa ada isak mawon Mak, ning sak ya Mak. Iki ngene lah kok apa. Nah, iku sempat digawa. Pun sithik karek nglebokno ning ki wis lah. Niki lho Mak anteng. Oh, Aku dibuka ning kono. nggih, terus timun. Aku Mbak, aku tak jukuk anu dulu. Denya. Kok tak tahu ya kabeh ning mobil ya. Aku tak jukuk jandang dulu ya. Maksud aku ndeleki rono kok ngasoni kowe ae. Ngono ya. Di napa di parakno rono kabeh Mak, aku tak rono. Iya, aku tak jukuk. Iya, tak parakne rono kabeh. Iya Mak, aku tak ambek tak nggawa ki lho. Iya. Oh. Nyangking mriki lho. Ben ditata Mas Dio. Kayak wangi nduk Tan. Oh. Mas Dio. Le. Iki engko tolong tatakno ya, Nang. Iya. Penting tegorene kabeh sik, Le. Walah kok yo sandalan kuwi toh, Nduk. Wong yo sik nang ijek agi sing iwak-iwak kok. Ya wis. Anu Nduk, bukakno rono lho, Nduk. Ndah, lawange cekeli, Nduk. Piye sayang, pengen melok? Sudah malam, Dek ya. Pinter mesti bobok lah. Apa ngetero ki lho, Dek, gone Kinara Lapin. Saya tak patenane pemirsa. Iya. Godhong sesuk berarti Mbah niki Mbah cangkingan kalih kula Mbah cengkiwe ngeten kalih kula Mbah ngeten lho. Monggo bismillah. Satos. Iya nang cek waki nang sik. Mangkon Enteni le. Iya Bos. Enteni sik. Kerian enten sing keri napa mboten kerupuk urang. Enek le, sik enteni sik mama ijek mulai njupuk dandang. Oh kae tutupe kae nang. Ini ditarik-tarik ini Iya nang. ditumpuk ke ubun. Aja le. Bujat. Lah bujat to. Sik apa nasi ya sing penting ben ditata. Sik kita tata. Nggih Mbahnya.
Sing niki nggih Mbak Indah kalih Mak Dames nggih, Mbah. Teng mriki. Jadah napa niki? Menok teh. Menawi? Kok ngonten Mas? Oh, nggih nggih. Paling ya paling. Sego pemirsa. Wis toto-toto sik. Bumbu-bumbu pemirsa ngene iki. Iki ayame. Sik. Apa nih ya mangko nek kleru, klek lali. Oh nggih, niki minyak goreng. Sik tak cukuke. Mak, jadah sing ning meja mang nggone Mbak Indah karo Mak Dames, Mak. Oh, engko dikokne kresek kae. Pibu-pibu di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk. Itu rembulan sama bintang. Iya betul. Bagikan ibu Mbak Intan yang selalu bersama. Tapi dia ini gak bersama, aku mau tinggal di Solo rek. Kita sik karo Mas Dio. Iya, manut. Iya, wis pinter sing gedhe lek wis gedhe kok tambah pinter, tambah jas. Nggih banyak nggih. Tambah gede ya kudune tambah. Nek gak anu kok tak pangkune budhe le ning duduk ning ngarep ngono le. Centang. Rembulan bersinar lagi. Ini aku yo kondo Bunda Dewi, kondo Pak O me anu nyentulung Mas Dio. Tak kon ngetero nggone Kinara Lapin. Ngetero barang-barang sesuk nggo bancaan nggih. Tinggi napa mbahnya? Menawa. Enggak berarti. Mboten usah plastik tinggi napa? Mbahnya. Glati iki apalagi ya pemirsa sing keri. Iki enek bakso enek apa ditinggal. Karena oh niki, oh nggih. Oh nggih. Tak mundhut tas kresek mawon sing apik, Mbah. Enten sing kae, Mbah. Kresek sing kae nggih. Cobi, Mbah. Nah. Mboten dahar meleh, Mbah? Nggih. Dadane kok engko digawe pindah ning kono. Mboten napa-napa mengke dipindah. Ngicip-ngicip, Mbah. Nek dipindah ning kono. Nggih, kula pindahe mengken. Terima kasih nggih napa sing pokoke mengken bakso. Niku benjing mawon. Nggih. Pon senjatane dibawa pulang. Ya lah. Sudah selesai kok. Kuwi alu. Nggih. Wes sik ben ditata Mas Dio sik. Nggih. Dio ya. Ben diisi bensine sesuk dadi nggo ngeterno mbek dinggo jemput sesuk. Bensine ben diisi Mas Dio. Ngono. Nek gak mobil gede ya ora iso Dik Susi yang sakmene kae. Iki kaya pas 7 wulanan kae yang ngene. Sini ngarep mak kok kon mangku Intan. Apa? Jadi Mas Dimas itu. Cherry. Oh iya, mobil Cherry. Sijine kok tak pangkune. Los. Ora nek sing keri mak sesuk. Apa, Dik? Mosok, Dik? Aja medeni wong, Dik, sampean, Dik. Kaya sing jejeri ngono. Wis gak popong kono pamane nek alame dhewe kene ya alame dhewe wis ora padha ganggu. Jeborok sampean. Kadang to delok kok CCTV kadang obah-obah ngono. Aku ya mikir alah paling angin ngono. Sampeyan rasa meden-medeni lho, Dik. Aku kadang tinggal Intan. Aku jemborok nek jemborok. Ngono gulu kok sebuli ya. Ya berarti ya alam lain pengen nyebuli sampean. Kok sambel-sambel tak tukane. Iya, tak pangkune mak sitoke mak. Wis aku tak
sambel tapi gak cukup. Wes Dek, aku ki tak kono nganu sik. Mbahnya kula tak ngetan sekedhap nggih. Jenengan ajeng dahar-dahar lho, Mbah. Iya, Mbak Yun. Jenengan ajeng dahar-dahar kok tak tutupi teng wau. Enten asem-asem alih enten sayur ireng, sayur apa mang. Wes tak pangkune. Sik, dompetku mah ning ndi pemirsa? Ya wes. Oh iya, dompet wis ning kono aja lali. Cus. Mari guys. Oh, matur brombong. Wes, bayani ngeri pokoknya. Mang enek jadah, enek ketan salak go Mbak Indah karo Mae. Oh, Mae. Sesuk gak apa-apa sih. Iya, Mbak. Wes gak enek le. Ojo sayang, ning kono tikusnya waki. Iya, kayak kono ae. Saya engko ben ditatakno mak majah. Oh nih kene jero ae. Kayak gini. Dalam. Tinggi kayak gini. Gak apa-apa sayang. Oh iya. Matang-matang gitu ya. Wes gendong ae mbok gendong mbok dene moh mbok. Wes ayo langsung ke dalam. Oh iya, tuh lihat. Lah. Ora, Nduk. Papa ape bantu ini lo angkat-angkat. Iya wis gawe rono yo. Gawe mlebu sik. Taruh di ruang tengah sik kono sayang gak apa-apa. Sementara kosong kan alat-alat kene sik gak apa-apa. Ora apa-apa kok. Mateng-mateng tok jane kono. Loh, iki didadekno ning kono gak apa-apa wong yo ora ngrusoi kok yo ora resik kok yo mak yo. Apa-apa. Wes ayo rono. Ayo Tan, bantu Tan. Ki aku ape ngewangi ibu nyotingno guys, soalnya gak sing nyotingno. Matang-matang tok kayak gini. Hah? Kabeh ora apa-apa yo. Nek gak alat-alate kuwi kayak kene lho yo. Kayak gedang alat-alat kuwi dekene ngarep kene gak apa-apa. Kene lho kayak kene ngarep. Iya. Motornya. Kuatan. Kuat Mas. Gawani apa-apa kuwi. Papa wis to, gak usah rewel ora nek ditinggal papa. Wis pas sampean wis gak usah lupa, wis. Ora iso cah iki gak iso. Ditangisi. Wong pancen karo cintane cah kon piye. Walah. Wong anu panik kok. Gak apa-apa sayang. Salah pergi bukan putih. Sudah malam, boten pareng gak boleh. Besok ngerti wayah pora kamu? Anggeroh sepeda kuning mesti ngono kuwi iki, Mas. Njaluk sepedaan. Ini Tan lagi Tan. Oh, lah kok kecantol iki. Esuk bene kene esuk sing dimasakan iki. Randi. Besok anu ya Mbak kurang seladane tok ya. Iya sesuk pokoke saja kayak tambah pendek. Jare cambahe ora. Hah? Jare cambahe masih dane ora. Mbak Nana jare. Tambah pendek karo mie putih iku wis ibu kaget. Saiki kok selada tok saiki. Lah iya lah. Karo papa ngajak ning iki. Lah apa nih gede dadai? Maksudmu piye? Mah, gak mau wis malam kok. Ngapain? Malam ya wis wayahe bubuk. Anu, jak njupuk sambel ku lho sayang ning ngene make. Sambelem ku mang. Hati-hati ya. Oh alah. Oh, dadah jauh. Pun demikian pemirsa wis ditero nyicil ayam. Iya, Makasih ya, Mbak.
podo nduk. Wis alhamdulillah. Sesuk karek gowo bakso sing takokne jero kulkas. Terus karo karek kurang wortel, Wih, tambah apa ya, pendek sih, mie putih. Wis Wes tengah-tengah wis tek kabeh. Wes, tenan lho ya. wis. Mbak Ija karek kurang selada tok, Mak. Wis Selada besok goyasan Maya pemanis untuk itunya kan ayamnya kan. Wis ngomong tok. Ya wis Duk, ya awakmu ndang istirahat karo Langsung. Iya. Kalau mang ya urung diarani. Nggih, nggih. Mak makasih banyak ya, Mak ya. Ya Allah wis pokoknya lemah teles muga-muga jenengan sak keluarga rezekine tambah buancar ya, Mak. Ya Allah. Selalu siap sedia direpoti keluarga barongan ket kae, guys. Ya Allah. Besok berarti bestine jenengan ada Mak Ngatini, mbahnya Mak ya. Terus nanti nek Mak Pah sudah selesai bersih-bersih, gak sesuk yang bersih-bersih Mak Pah, Mbok. Dadi Mak Ngatini ben fokus. Ya, ngono lho soalnya kan sesuk sing nyepreti, sing ngene, sing ngono halah tenagane nek ora ditambah engko wedine kangelan soalnya besok ketoke sore Mak, Pake. Sore. Berarti langsung besok ya. Sore itu jam 4 nek gak ya jam setengah 5-an Mak. Wis Tapi gak tahu nek sesuk kan wis karek kita Mbak goreng ayam sambel udah jadi tinggal ngadain sesuk. gitu. Sambelnya udah jadi tinggal goreng ayam. Ya, besok, bikin acar mbek mie. besok dipastikan aja soalnya dia mangi perdebatan yo jame niku leh Mak. Nek dia mang Mas Dimas njaluke iki sore ya. Bar niku maghrib biasa. Tapi nek menurut ek mboten sore niki jam 4 niku leh Jam Mak. 4, Mas nggih. Dimas niku Nggih. nggih. Nek kula kalih Pake sreke badhe maghrib soalnya enten napa Iya. tiyang mriki niku kathah sing petani Mak. Iya. Lah biasane kan tesik teng Sabin. Nggih. Makane biasane kula ndamel bancaan ngoten niku mesti selalu Nggih. luweh Nggih. nggih mboten saged napa rawuh sedanten. Gak apa-apa kok siji ditemno. Soalnya kadang iki apa jenenge sing anu ki yo gak dicangkingno ngono lho mbok. Lah kan gak ngerti mbok sing teko sapa. Nek kono ya mak diabsen sapa sing ora enek. Tulung lek rat iki nggone lek tukul cangking pamane ngono. Nggone lek sum pamane ya ora akeh tembak video lho. Yo kene iki Lah iki aku 78 wi. Kok dindi. Iya, tekan dindi. Iki kan padha wae. Anu bancaan kan paling piro mek dhewe 40 to. Lah iya yo wis Wis ndang istirahat. wis pokoke besok mbok sore mbok anu sing penting siap ready Ya, ngono oke, yo oke, Mak sip, ya. ya. Ya pamit dulu ki pemirsa. Sudah sampai tutup jam Sini lho Tan, agak Kene kan lho sini. koyo pisan ae. Ya. Wes kami pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuy.